susila utawa kadang tinggalane para leluhur sing wis lumeku wiwit jaman kuna. Inggih panjenengan. Ewadene ingkang angka loro ya kuwi umur. Umur kuwi tegese rakitan sak propirane. Kan basa wong sungsu melu. Dadi wong tuwa kuwi kudu bebantu marang bot repote anak kanggo ngenteng-ngentengi marang sesanggan. Upamane anak lagi mbangun omah ora ketang boto siji genteng siji wedi sak cawuk mari basane wong tuwa kudu melu mbantu. Mula dadi wong tuwa kuwi yen pinuju mulya aja mungguru senenge dhewe banjur bandane dientekke dhewe. Ning sing becik sing apik kudu disisihake kanggo jagani yen wis tuwa bondo mau bisa kanggo mbantu anak lan kanggo uripe dhewe. Aja nganti wong tuwa uripe malah ngrepoti ngebot-ngeboti karo anak. Inggih. Banjur ingkang angka 3 ya kuwi sembur. Sembur kuwi tegese wong tuwa sak bisa-bisane kudu ampuh dongane, mandi pangestune, wekasan bisa ndayani marang anak putu. Nah, supaya wong tuwa ampuh dayane kudu tekun panembahe tigen pangibadahe, sregep prihatin lan uga seneng sesirih. Nah, sawise ndak babar magepokan kalawan kewajibane wong tuwa ingkang sinebut tutur umur lan sembur, ripalungguhan iki pun eyang genti mundhut prisa kelawan jeneng sira Antarja. Manut kabar ingkang sumebar pawarta ingkang rata, ora suwe maneh adimu ya kuwi si Gatotkaca bakal sinengkakake ngaluhur jumeneng napa ning negara Pringgondani. Kabar sing ndak tampa kuwi nyata apa kabar iki mung kabur? Inggih, tiyang kasinggihan yang dados pangandika paduka bilih boten saged malih. Kadang kulanen Yayi Gatotkaca badhe sinengkakaken ing ngaluhur pinitaya dening para kawula dipun pangestoni kaliyan para pinisepuh badhe kajumenengaken napa wonten ing Pringgondani. Wis sause ana kabar lamun to Gatotkaca bakal dadi ratu ngene iki kowe dadi kadang tuwa utawa anak ndarep tumrape Werkudara apa ora ana krenjeting rasa kepengin nyalonake dadi ratu nggih Antarja. Anjrah ingkang puspita kasliring samiran ombre